marung burat wangi lir panjaran sari. Oke, Mbak Rida Samantha ucul barang sepatu nih kok ya. Dan pada akhirnya kita sudah sampai di penghujung acara di malam hari ini. Betul. Sekaligus kami berdua untuk menutup acara di malam hari ini. Sebagai penutupnya penampilan dari warok-warok yang akan disajikan dari Telaga Sengganen, Mbak Rindu. Iya. Jadi untuk malam hari ini saya mewakili dari seluruh panitia penyelenggara dan juga dari mewakili dari seluruh warga Blimbing, Melati, Harjo, Patean, Kendal. Mohon maaf yang sebesar-besarnya jikalau di malam hari ini kami berdua membawakan acara kurang berkenan di hati panjenengan semuanya, tingkah laku, ucapan ataupun itu. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita berjumpa di lain kesempatan di lain waktu. Saya Fajar DN dan saya Rindu Samantha pamit undur diri di hadapan Anda. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahyu Cipta Budaya Sugeng Hamreksani. Wilujeng dalu salam karahayon katur konjuk dumateng sang giring para pamirsa tresna. Seniwarok Wahyu Cipta Budaya ingkang mijil saking sengganing campur saring adreja Temanggung Bumi Pertiwi kepareng hamba bar pambagya wilujeng kanthi bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu saking Gusti ingkang Maha Kawasa, mugi saged kajiwa kasarira dhateng sanggiring para rawuh para pamirsa budaya setresna lumeber dhateng paniti laksana warga ageng Blimbing Melati Harjo. Mugi-mugi adicara merti dusun Blimbing bersatu saketa tuwuh ngrembaka ing saklama-lama. Memuji dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Dene-dene dalu menika sampun keparang asung kawilujengan kabagas warasan dhateng kula sak kanca. Satemah dalu menika kula saged marak sowan ing ngarsa sanggiring para pamirsa sutrisna. Mugi-mugi ing dalu menika ndadosna sarana raketing pasederekan antukipun nguri-uri kabudayan Jawi ing laladan Nuswantara. Taklim pangabekti konjuk dhateng sepuh piri sepuh alim ulama saha katur dhateng kadang-kadang kinasih pangemban pangembeting praja wonten laladan Blimbing Melati Harjo Patean Kendal. Mugi dalu menika dadosna dalu ingkang kebak ing kabagyan kebak ing kamulyan dhateng panjenengan langkung-langkung dhateng warga ageng masyarakat ing laladan Blimbing Melati Harjo. Mboten wicaksana kula matur ingkang kathah muningani wekdal ingkang sampun sawetawis dalu ingkang kepareng hami wiwiti lekasing sedya lampahing seniwarok saking Wahyu Cipta Budaya sugeng hamirsani ngantos paripurna Wahyu Cipta Budaya. Burat
JCB. Lintang kembangi tawang nedengi bulan kekalang kerlaker likoyo sutyo buka pronto asmoro dasar angin gowo wangi puspa handutut rasa arum-arum burat wangi lir panjaran sari arum-arum burat wangi lir panjaran sari. Rawuhnya sang Supamanggala kang hangasta sekar dwi warna sesamti kang kunjuk mring Gusti rahayu sagung dumadi rahayu kang maragani rahayu kang hamir sani. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah
Malikul Hadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin Maulaya sholli wa sallim daiman abadan alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abadan alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin Krono Siwandana Raja Muda Silaga Yuda lawan Raja Raisi Hasta pusaka Baca Yai sama diman Rabas ing perang
ceritane jaman niki timbolipun kara-kara akeh wong kang walakloni lali mring agama tandika dawuh pangeran tutur becik tanti kuku amrih donya kawing sengsara siyaga amikut para durjana ngrabasa sang satriya budalja Yo. sang satriya pagita-gita sentak cok. Sentaco
Jawi ing praja ngalengka diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman jancut tumandang ngalingka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Sampun pratandha siyaga Sang Marok Wahyu Cipta Budalir Kadya Prabanjana Budalja. Ayo maju maju le maju maju ini sudah asoy awas ayo iyo wae iyo wae ya iyo wae boy wah boy iyo wae ya iyo wae iyo wae ya janji lu ngomong sedelo cari sebulan ra ono pamitmu nalika semono ning stasiun Palapan Solo
Busrahino Pang Busrahino Srenging ginde muncul Sunar sumumburan Pang Busrahino Pang Busrahino Srenging ginde muncul Sunar sumumburan Busrahino Pang Busrahino Srenging ini muncul Sunar sumumburan Pang Busrahino Pang Busrahino Srenging ini muncul Sunar sumumburan Busrahino Pang Busrahino Srenging ini muncul Sunar sumumburan
Woi. Katyo kapu ke basmo, taman goreng geni pasrah bawah saya bilang saya neng mati. Wah. Indonesia tanah air beta, pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala tetap dipuja-puja bangsa.
akalin jungkir negarane makmume kentir atine kafir uripe sluku padoke hilailo sirama menyang sulu payung mudu sendit lulupa wong mati ora obah yen upah bocah yen urip golekno duwe
lilo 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 ledo jumenengo anakku bagus anakku sing bagus rupane yen nangis dak ilang baguse Iling-iling sira manungsa jaler estri ana mlatua saben dina padha elinga kapan-kapan nampa timbalane kang maha suci tumpakane kereta Jawa rodane papan rupa manungsa cucukane omahku tanpa batal tanpa kloso omahe ra ana lawange turune dera ana kancane ditutupi anjang-anjang diuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawa tangisi kaya wong nembang yen ngajine arang-arang iku pertanda yen imane ilang luwe lara luwe susah rasane wong ana neraka dicawisi kota geni klapang geni ula geni tet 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 Kula Jawa rasane legi kripik mlinjo dipangan asu arep mulya kudu marsudi buta ijo aja dikuku tul cae nak cae catul cae di kuntul cari banyak dong
cae nak cae catul cae di kuntul care banyak doke pacul kari siji tul cae nak cae catul cae di kuntul care banyak doke pacul kari siji tet. Ku coba melempar manggis, manggisku lempar, candaku dapat. Ku coba melamar gadis, gadisku lamar, candaku dapat. Zaman kita rapi perawan rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa tawa puntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh enake iki piye wong tuwa rapi perawan rawane yen bengi nangis wae yen digoyang ser aduh penak. Terima kasih untuk Kendal yang cinta damai. Tepuk tangan untuk Kendal. Juga terima kasih untuk sedulur WJB yang datang dari Temanggung, Salatiga, Boyolali, Magelang Timur, juga yang dari Riau. Terima kasih. Mohon perhatian karena ada yang kehilangan HP Oppo. Untuk orang baik yang menemukan harap menyerahkan ke panitia penyelenggara. Sekali lagi untuk orang baik yang menemukan HP Oppo dimohon untuk mengembalikan ke panitia. Terima kasih.